Aja nyepelekke wong wedok. Sak galak-galake wong wedok ki mrantasi gawean ngomah. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Rungokno wong lanang-lanange. Galak kaya ngapa wong wedok ning gawean rumah mesti mrantasi. Isa-isa, umbah-umbah, olah-olah, ngedusi bocah. Esok tekan sore utuh temandang tanpa mandek. Bengi kesel awake lungkrah mapan turu jek mbok oleh-oleh. Ngono ku ya ora sambat malah hooh Mas, hooh Mas. Lho Bu nyon ngapunten sesuk poso gen ra dilokke tangga, mulai niki mang nyicil teng masjid. Mengke nek mboten nyicil kok ndak didengarenke. Dengaren ning masjid yo. Lho, wong awake dhewe iki kulino mutungan nek dilokke terus ra sida. Mangkat pisane didengaren-dengarenke. Rasudi mangkat aku. Sapa sing ngelokke? Mbok Dhewe Parti. Wah. Wis ra sida ning masjid lak ngoten ta nggih. Memang Mubalek iki kalah karo penyanyi kok. Nek penyanyi di bulan-bulani tetep tangan di atas. Masih bisa digoyang. Wah, dosa we. Apa yo ana Mubalek joget karo penyanyi ngene-ngene. Ya ora ana. Halo. Pomono ya kula sing ra kuat no yo. Nggih. Masuk nggih. Ning nek Mubalek ngisi padha isi wis ditebak karo wong ngesrep. Alah Pak Kli to paling ngono kae. Kuwi ora urun lho kuwi. Nggih. Lho nek penyanyi wis padha, nyanyine padha, seneng guyu tur jek nyawer. Mubalek 10 tahun punjul, meh 15 tahun dadi mbok nganti mutat rong tau ana wong nyawer. Dikon goyang sik ngono-ngono kuwi. Oh dosa we. Ya engko viral no ya kak disuting barang lebokke YouTube Mubalek edan. Gara-gara saweran dia berani bergoyang ini. Yang masih punya anak SMP, Mang tekoni Isra Mi'raj ki apa terjadi pada tanggal berapa? Mereka tidak tahu. Ning nek jenengan tekoni 14 Februari ki apa? Kuwi mesti mudeng. Apa coba? Lho, sing tuwekane mudeng kok. Anu kowe ya mudeng nduk iki. Nggawa coklat mesti. Halah tenane. Mbok nggawa ya. Lho iki cah selawatane mudeng Valentine. Kuwi cah selawat. Oh ya wis gaul kok. Halo. Ning coba ditekoni Isra Mi'raj ki apa? Mbok lho, mbok. Konate padu. Konate udur. Nek wong wedok rasa ditekoni penggaweane. Apa-apa diudurke, Pak. Nggih. Halo. Nek wong lanang lihat, laki-laki mesti pendiam. Oh, dosa we. Anu memang wedokan kene modele ngene iki, Pak. Dosa we. Halo. Lihat bapak-bapak itu kan anteng semuanya, Pak. Tapi snacknya habis. Nek wong wedok mesti utuh. Soalnya apa digomule? Mang dahar, Bu. Mang dahar emane manjenengan asta kundur mengke ora didahar. Jenengan kundur ampun saya terus sare. Oh ya wis, sampun. Nggih, sampun. Monggo. Mengke jan kula tak beto mantuk mawon jan. Bagian kula mungkin tak digoreng jek enak to nggih. Oke, siap. Aku melu-melu wong ngesrep bae lah. Tanganmu hati-hati aja nggo ngeplaki wong lanang modiar engko. Mbok kulino nggo ngeplaki rebana kuwi plek langsung guk. Ngono. Lo hati-hati kuwi wong wedok-wedok sing nyekel rebana kuwi ngeplak gledak tenan lho, Mas. Nek mriki daerah Ngresep niki biasane sing mati lanang sik napa wedok sik? Oh, lanang sik nggih. Nggih padha nggen kula padha. Nggih wong lanang mati ngrantes. Sing wedok galake ra umum. Ya ngene iki modele ngene iki. Wis mula ya ngene iki lho lanangane putet-putete ra jamane. Wis ya Allah. Ampun nggih mesake nggih. Nek bapak-bapak mriki pamane kelangan bojo seneng napa sedih, Pak?
Jujur, Pak. Jujur, Pak. Seneng nggih? Ah, bojoku galake kaya bledek kok, Mas. Wis alhamdulillah ditinggal bojoku, alhamdulillah, Mas. Ya Allah, omahku rada sepi, Mas, ora gembrambyang wae. Ngapunten, Pak, aja nyepelekke wong wedok. Sak galak-galake wong wedok ki mrantasi gawean ngomah. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Rungokno wong lanang-lanang e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nyuwun ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Kula kepeksa sumelatur wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit saking nuhoni dawuh saking panitia Bapak Ibu. Kula kapiji matur wonten ing dalu punika dalam rangka pengajian napa niki? Wis pokoke pengajian ngoten mawon nggih. Ngaten nggih. Nggih. Pun siap napa dereng? Nek ora siap ra sida. Siap nggih. Nggih, nek jenengan siap kula tak ngadeg. Ngaten. Nggih. Moh ra entuk ngantuk, moh ra entuk ngantuk. Sapa kuwi merem sapa kuwi? Ampun nggih, ampun merem nggih. Kula tiwas ngadeg kok malah merem. Mesake wis ngadeg kok malah merem. Halo. Iki do ngopo? Maksude kula ngadeg ngeten iki lho. Dikira ngopo? Halo. Halo. Iki kok seragame apik men iki kok ngendi iki? Oh, Tegal Giri mesti. Oh iya, wong kene kemayu-kemayu wong. Wong Tegal Giri nggih ben kula pas ngisi mriku gelangan nika nggih. Sip. Ngerti aku. Wong kono seragam anyar kok aku ya ora digeki iki piye to ya. Gelem aku. Halo. Monggo Bapak Ibu ngambali kula lan panjenengan sami ngawali majelis menika kanthi kita syukur dhateng Gusti Allah kanthi pangucap alhamdulillahirabbil. Syukur dhateng Gusti Allah Bapak Ibu saged pinanggih wonten ing majelis menika, mugi-mugi dipun ridhoni dening Gusti Allah. Mugi-mugi dipun berkahi kalih Gusti Allah. Sehingga napa Bapak Ibu mengke kondur saking mriki wonten manfaatipun lan wonten perubahanipun. Pokoke nek mulih pengajian kudu berubah menjadi lebih baik. Sing maune galak engko kondur king mriki wis ora kena galak. Nggih. Masuk? Masuk nggih. Sing maune udil mengke kondur king mriki kudu lomo. Sing mau mangkat kok ngomah cepak hawa karo wong lanang nesu. Mengke kondur king mriki kudu kudu guyu, kudu mari nesune. Lak ngoten ta nggih? Siap napa mboten? Aja nganti wong pengajian kalau ora pengajian kok padha wae. Niku ampun nganti kudu berubah. Ngoten. Kudu beda. Kulino pengajian karo ora kulino pengajian. Nggih napa mboten? Harus beda. Nek ora kulino pengajian galak monggo. Monggo wong ora tau pengajian. Ora pernah tersentuh santapan rohani. Nggih napa mboten? Wong ora pengajian udel monggo. Lah nek kulino pengajian kok udel. Lho, malah ngulati aku to. Halo. Masuk mboten karo kula? Kula monggo Bu syukur dhateng Gusti Allah. Mumpung ijek urip, mumpung ijek kuat, mumpung ijek sehat. Adoh-adoh pengajian sewake sepur kelinci. Nggih napa mboten? Seneng pokoke anggere semetreng-treng ning dhuwur ngoten. Diselani kancane moh aja nggonku kene.
Wis penak neng burine Pak sopir lak ngeten ta nggih. Nah, sholawat salam kita sanjungaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad ingkang tansah kita dereki tindak lampahipun Bapak Ibu. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya pinaringan syafaatipun kawitan donya ngantos akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Dan niki ngeten Bapak Ibu, nggih. Niki awak dhewe niki mlebu wulan Rejeb. Nggih ta nggih? Rejepe niki terakhir, Pak. Niki bengi terakhir Rejeb. Halo. Hari ini malam iki terakhir Rejeb. Berarti nek bar Rejeb Syakban utawi Ruah. Ngaten ta nggih? Teng pundi-pundi kula matur, pokok angger wulan Rejeb mlebu. Rejeb, Syakban niku nyuwun ngapunten. Kanjeng Nabi biasane ngelingke wong wedok. Wong wedok-wedok kuwi lho. Dieringke sapa sing jek duwe utang poso. Nek kula ora duwe kok. Aku wong lanang kok. Mosok wong lanang nganggo prei, sorry. Nek wong wedok kudu nganggo. Nek ora prei kuwi hanya dua pilihan. Siji meteng, loro manipus. Nggih napa mboten? Mula nyuwun ngapunten ibu-ibu sedaya khususnya nek bapak-bapak santai Pak, ndak usah mikir. Wong lanang biasane ra ndek utang poso. Oh nek model kene ana to? Oh nek kene ana to? Nek nggonku kono ora ana. Nek kono iki wedokan tok. Halo. Yes, mbuh lanang mbuh wedok sing ndek utang ndang disaur. Masuk. Sing nomor 2, cepet mawon, rasa suwe-suwe. Pengajian ki angger suwe mesti terus do keju gringgingen kok, Pak. Terus do selonjor ngono kuwi. Wis rasa ditekuk, rasa. Wis wong selonjor ki paling penak nggih, alhamdulillah aku iso selonjor gek senden cagak. Penake lak ngoten ta nggih. Mboten napa-napa pokoke los mawon. Kalih kula niku pengajian penak. Mengke kula ya selonjor. Nggih. Kula niku nggih sok-sok gringgingen kok. Pun asam urat karo kolesterol. Nggih, wis tuwa. Nek jenengan delok kula tuwa napa nom? Tuwa nggih. Terima kasih. Ngaten nggih, terima kasih memang kula pun tuwa. Sing nomor 2 nyuwun ngapunten Bapak Ibu, Syahrul Rajab Syahrullah. Wulan Rejab niku wulane Gusti Allah. Mula jenengan nyicil-nyicil ngibadah. Carane tata-tata. Napa Bu? Napa Pak? Tata-tata. Iki masjid gedene sakmene. Kula dek wau sempat gumun. Atase ning ngisor tol ana masjid, apike kaya ngene. Kula saking mriku niku masjid durung ketok. Kalih sopir kula, iki pengajene ning ngisor tol to. Barang samsorene ora masjid to. Tibake ana masjid gedene sakmene. Pertanyaannya, iki nek ora pengajian apa ya rame ngene iki? Halo? Nek nonton hawane, Pak, ketoke ora. Halo? Iki rame lak mergo kuwi sing teko wong ado-ado. Sing cerak malah ora teko. Teko tuwa. Insyaallah makmur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mula Bu nyuwun ngapunten sesuk poso gen ra dilokke tangga, mulai niki mang nyicil teng masjid. Mengke nek mboten nyicil kok ndak didengarenke. Dengaren nang masjid yu. Lho, wong awake dhewe iki kulino mutungan nek dilokke ini terus ra sida. Mangkat pisane didengaren-dengarenke. Rasudi mangkat aku. Sapa sing ngelokke? Mbok Departi. Wah.
Wis ra sida ning masjid lak ngoten ta nggih. Halo. Halo, mula monggo Bu niki nyicil-nyicil. Nyicil-nyicil ibadah. Sregep ning masjid. Siap? Siap nggih. Sregep sedekah, nyicil soalé napa mengke poso niku wong sedekah ra tatanan lho. Ora ngopo-ngopoke diteri sego. Wah, mang diteni sesuk nek poso. Ora ana poso util ora ana. Mbok iki ambak-ambak do util-util ngene iki. Sesuk malih grembyang. Angger ngekeki buka wong mangan, buka nyon ngapunten dikon pira wae nggih, ra mungkin nolak. 100 bungkus nggih, malah tekon apa mboten kurang niku. Ha, mengke mang dirembuk mesti ngono kuwi. Ning nek ora ngene iki, wo iren-irenan. Pengajian kok akeh men to, ngono kuwi. Masuk nggih Bu nggih. Mula monggo mulai nyicil ibadah, nggih Bu nggih. Nyicil ibadah. Sregep neng masjid, sregep pengajian, membaca Al-Qur'an, tadarusan. Ngoten nggih? Sedekahan, monggo. Siap? Siap napa mboten? Siap, kudune siap. Engko gen ora kaget karena apa? Nanti ketika bulan Ramadan awake iki butuh tenaga banyak. Lah nek ora dipanaske sejak niki mengke kaget. Mula jenengan pirsani poso kok angger awal mesti do mencret. Soale kaget. Poso pertama niku rasane ngleh pol-pole. Krungu adzan maghrib serangan luar biasa. Apa-apa dilebokke lableb. Lableb sesuk mesti do mencret. Soale napa? Wetenge kaget. Masuk. Loh, kula mawon sing kelase mau balik ya mecret to. Halo? Bisa diterima? Cetha? Oke, selesai pengajiannya. Berikutnya Bapak Ibu. Nek niki dalam rangka Isra Mi'raj. Pengajiane niki sing terakhir. Soalnya sesuk wis Sya'ban. Sesuk wis ruwah. Ngoten. Lah pripun jenengan pilih tak jelaske Isra Mi'raj napa ruwah? Dua-duanya. Nek dua-duane kuwi danane ora nyandak. Ya, kono salah siji mubeng diurke. Mboten. Niki namung guyon mawon. Guyon. Aku ora tenanan. Aku ki wonge seneng guyon. Tapi pomone hoo ya alhamdulillah. Ngono lho karepku. Masuk nggih. Yes ngeten mesti dibaleni meneh. Senajan to niki dek wingi seminggu dek wingi sesasi isine mur Isra Mi'raj critane ya mur kuwi tok. Tapi ora apa-apa dibaleni. Ngoten. Memang mubalek iki kalah karo penyanyi kok. Nek penyanyi di bulan-bulani tetep tangan di atas. Masih bisa digoyang. Wah, dosa wae. Apa ya ana balik joget karo penyanyi ngene-ngene. Ya ora ana. Halo. Pomono ya kula sing ra kuat no yo. Nggih. Masuk nggih. Ning nek balik ngisi padha isi wis ditebak karo wong ngesrep. Alah Pak Kli to paling ngono kae. Kuwi ora urun lho kuwi. Nggih. Lho nek penyanyi wis padha nyanyine padha seneng guyu tur jek nyawer. Mubalek 10 tahun punjul meh 15 tahun dadi mbok nganti mutat rong tau ana wong nyawer. Dikon goyang sik ngono-ngono kuwi. Oh dosa we. Ya engko viral no ya kak di syuting barang lebokke YouTube mubalek edan. Gara-gara saweran dia berani bergoyang ini. Halo. Kula nyuwun ngapunten Bapak Ibu dibolan baleni kisah Isra Mi'raj supaya apa? Anak-anak kita ini paham dengan sejarah. Sebab nopo?
Zaman sakniki anak-anak kita niku jenengan mengke nek kondur saking dalem mriki yang masih punya anak SMP, mang tekoni Isra Mi'raj ki apa, terjadi pada tanggal berapa? Mereka tidak tahu. Nek jenengan tekoni 14 Februari ki apa? Kuwi mesti mudeng. Apa coba? Lho, sing tuwekane mudeng kok. Anu kowe ya mudeng nduk iki. Nggawa coklat mesti. Halah tenane. Mbok nggawa ya. Lho iki cah selawatane mudeng Valentine. Kuwi cah selawat. Oh ya wis gaul kok. Halo. Ning coba ditekoni Isra Mi'raj ki apa? Mbuh lho, mbuh. Iki cah selawatan. Mula perlunya kita mengadakan peringatan-peringatan hari besar Islam. Terutama Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad. Ngopo kok dadak nganggo Isra Mi'raj barang? Hei. Tak tinggal mulai tenan lho kowe. Iki seragam tak pik-pik lho mau. Wis ninggal aku seragam pisan sik. Aku karo wong kono ya bolo lho jan. Tapi kok ya ora dikeki piye. Pengen no aku. Aku wangi pengen nana. Halo. Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuwun ngapunten Bapak Ibu. Halo. Senajan ton jenengan wis pirsa ning ra ono eleke nek dibaleni. Nggih. Pun nate padu. Pun nate udur. Nek wong wedok rasah ditekoni penggaweane. Apa-apa diudurke, Pak. Nggih. Halo. Nek wong lanang lihat laki-laki itu mesti pendiam. Oh, dosa kowe. Anu memang wedokan kene modele ngene kita. Dosa kowe. Halo. Lihat bapak-bapak itu kan anteng semuanya, Pak. Tapi snacknya habis. Nek wong wedok mesti utuh. Soale apa digomule. Mang dahar, Bu. Mang dahar eman-eman jenengan asta kundur mengke ora didahar. Jenengan kundur ampun saya terus sare. Oh ya wis, wis. Sampun, nggih, nggih sampun, monggo, monggo. Mengke ngen kula tak beto mantuk mawon ngen. Nggih, bagian kula mengke tak digoreng jek enak to nggih. Oke, siap. Aku melu-melu wong ngesrep bae lah. Halo. Nabi Muhammad diperjalankan oleh Allah Ta'ala dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Lah ngoten ta nggih? Tetapi sebelum peristiwa itu, halo, itu ada sebuah peristiwa, tak cuplik siji wae. Sing kula matur udur-uduran mau lho. Nggih ta nggih? Nek cah nom-nom niku udur-udur cah nom-nom nganti jambak-jambakan nganti mergo lanange geger. Cah cilik-cilik sedo rasah mikir kuwi sik. Kowe sekolah sik, kuliah sik, cekel gawe sik, sukses sik lageh. Nah, saiki pipis cawek rong resik wis do ngetrek gae. Wis kowe iki pokoke ngono kuwi sik. Ya. Wis sing durung-durung iki lho. Tanganmu hati-hati aja nggo ngeplaki wong lanang modiar engko. Mbok kulino nggo ngeplaki rebana kuwi plek langsung guk. Ngono. Lo hati-hati kuwi wong wedok-wedok sing nyekel rebana kuwi ngeplak gletak tenan lho, Mas. Halo. Halo. Sing udur antarane langit lan bumi niku pernah udur, Pak. Langit bumi pernah udur masalah keindahan. Endah endi, apik endi antarane langit lan bumi. Bumi mengatakan wahai langit ngertenono. Sing paling endah kuwi aku tinimbang sliramu. Tontonen. Tontonen ning bumi iki lho, ning jagat iki lho. Ana godhong-godhongan, ana wit-witan ijo, ana gunung, ana laut, ana segara. Nggih napa mboten? Ana mel. Ana mel. Ana mel.
Teles. Ana mall. Nggih napa mboten? Udur-uduran. Nggih napa mboten? Ana mall ana wis macem-macem. Nggih. Oh, ora iso, langit ya ora iso, tetep endah aku. Tontonan sawangan kowe ndangak, ndangak. Ndangak. Sawangan nek bengi kan. Ting kletip-kletip. Tanpa kabel, tanpa listrik iso murup. Nek kowe nang kono lak butuh listrik. Tanpa kabel, tanpa listrik, tanpa cagak. Bintang kecil di langit yang keras amat banyak menghias. Aku ingin jauh tinggi. Oh, tepuk tangannya mana? Sip. Halo. Masuk. Endah aku bumi, endah aku. Jembar aku, elok aku. Warnane iso molah-malih. Sok biru. Nggih? Nek mendung. Heeh. Nggih napa mboten? Endah aku bumi, jembar aku, nggonmu lakmur sempit. Oh, sak sempit-sempite bumi. Bumi kan ana wedokane. Nek kono lak ra ana wedokan. Nggih napa mboten? Apa nek wedokan kelayapan tekan langit? Kuwi wong wedok apa? Halo. Wes padu akhirnya menang bumi. Menang bumi. Langit macet. Sebab apa? Bumi ngandhake he sak apik-apikmu langit. Sak jembar-jembarmu langit. Neng langit ora ana jenenge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neng langit ora ana kekasih Gusti Allah. Neng langit ora ana menungso sing paling sempurna. Neng langit ora ana makhluk sing paling ditresnani karo Gusti Allah. Nek ning donya ning bumi ana. Bumi ngendikan kados mekaten, langit langsung nangis. Nyuwun dhateng Gusti Allah, duh Gusti Allah, menawi panjenengan kersakaken kula pengin banget ketang-ketang sedhela langit menika diambah kalih kekasih panjenengan Muhammad sallallahu alaihi. Ora ketang mur sedhela Gusti Allah, kula pengin kaya bumi dipanggoni hamba Allah, hambamu yang paling kau cintai. Sinten? Sinten? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, ngono nggih. Dungane disembadani karo Gusti Allah. Ning ana asbabe, Bu. Teng ngisor mriku Nabi Muhammad nggih dikeki jalaran karo Gusti Allah arep munggah teng langit niku. Napa jalarane, Pak? Bojone mati. Bojone mati. Nek mriki daerah Ngresep niki biasane sing mati lanang sik napa wedok sik? Oh, lanang sik nggih. Nggih padha nggen kula, padha. Nggih wong lanang mati ngrantes. Sing wedok galake ra umum. Ya ngene iki modele ngene iki. Wis mula ya kene iki lho lanangane pucet-pucete ra jamane. Wis ya Allah. Ampun nggih mesake nggih. Halo. Lah nek niki Kanjeng Nabi beda, sing sedo garwanipun sik. Sebabe napa bojone saleh taat karo bojone, ora kaya kowe kuwi. Karo wong lanang rawu wae. Apa ora beneran. Ya wong wedok kuwi. Ben wonge ngulatke aku terus wis kan. Halo. Masuk nggih. Nabi Muhammad kelangan bojo, sedih, Pak. Nek bapak-bapak mriki pamane kelangan bojo seneng napa sedih, Pak? Jujur, Pak. Jujur, Pak. Seneng nggih? Ah, bojoku galake kaya bledek kok, Mas. Wis alhamdulillah ditinggal bojoku, alhamdulillah, Mas. Ya Allah, omahku rada sepi, Mas, ora gembramjang wae. Halo. Pak, nyun ngapunten, Pak, aja nyepelekke wong
Wedok sak galak-galake wong wedok ki mrantasi gawean ngomah. Hidup wong wedok? Hidup wong wedok? Hidup wong wedok? Rungokno wong lanang-lanange. Galak kaya ngapa wong wedok ning gawean rumah mesti mrantasi. Isa-isa, umbah-umbah, olah-olah ngedusi bocah. Esok tekan sore utuh temandang tanpa mandek. Bengi kesel awake lungkrah mapan turu jek mbok olek-olek. Ngono ku ya ora sambat malah hooh Mas, hooh Mas. Jenengane wis tuwa apa jek do iso ta iki? Tasih saged nggih. Nggih monggo nek jek iso mantep. Kula niki pengajane kalih santai nggih Bu nggih. Pokoke ya sok ngadeg ya sok nek ngadeg terus ya kejul lho mangsane. Ya nganggo lemes barang. Kono ora obah kene sing obah. Iki dong apa? Lah nek kula ngadeg rene-rene iki ora obah. Masya Allah. Iki dinane apa to, Bu? Senin lah ya malam Jumat jek suwe to ya. Jek Selasa Rebo Kamis kok wis dogek. Oh nyicil ya wis. Halo. Masuk nggih. Wong wedok niku gawean mrantasi mula ora muka nek omah kuwi ditinggal wong wedok gedene suwene 3 dina wis kaya kapal bedah. Wis abrak-abrak teng leler, wong lanang ki angger mangan yo selehke leh. Wis genah napa mboten? Nggih, teng wis serang genah niku itulah wong lanang. Termasuk kula niki. Kula niku jujur kok, Bu. Kula jujur apa eneke? Kula niku termasuk wong lanang manja. Kula mangan nek ra dicepake ya ora mangan. Mbok ngene iki ra dikon ngombe ya ora tak ombe. Aku wonge manja nggih. Ana guru wedang putih ngene iki ngomah akeh. Omah putih, neng kene putih. Nguyuh terus, Mas. Janan ya wis kulino karo aku. Ngaten nggih, masuk nggih. Wis pokoke pengajiane, lah kok wis jam 10. Halo. Nggih, nyun ngapunten nek wong lanang nyun ngapunten lho nggih. Wong lanang niku ditinggal wong wedok ora iso urip. Enggak bisa, Pak. Contone kula mawon sing kelase mubalik tur sangare kaya ngene. Oh ditinggal wong wedok 3 dina men brebes mi. Nggih. Mulih nang ngene mboke 3 dina niku. Wis kula ora iso turu, Budhe. Wong kula niku turu nek ra gojekan ra iso. Nggih nek gojekan sak kecandake, Pak. Nggih sok tungkak, sok gempol, sok fufu, sok heeh. Ditinggal 3 dina kula mbrebes milih le Budhe. Saestu. Tapi bojoku ra ngene iki ora. Ayu rating jembembleh. Dadi cekel-cekelane jek penak ora ngene iki. Ngene iki wis ampang kok. Wes ditinggal bojo 3 dina men rasane ya Allah guling tak ingel-ingel ngene. Tak ingel-ingel nganti pedhot. Suwek sempal niku. Nggih, ning nek wong wedok kok ditinggal wong lanang lunga seminggu arep sesasi ngereng malah. Iso crita karo alhamdulillah nduk pakmu minggat. Wis mbokmu iso turu angler iki nggo. Ana pakmu duyel-uyel. Halo. Maka Nabi Muhammad juga sama Ibu. Nabi Muhammad ya Allah manusia yang hebat, manusia yang sempurna pun ketika ditinggal mati oleh istrinya beliau bersedih, berduka, menangis. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, separuh nyawaku kau ambil ya Allah. Satu daripada kakiku kau ambil ya Allah. Kula pun mboten saged mlaku meneh Gusti Allah. Ambekan kula pun menggih-menggih.
Kula kedah pripun Gusti Allah. Halo. Masuk karo kula. Monggo bapak-bapak ampun nyepelekke wong wedok. Nggih. Aja nyepelekke wong wedok. Wong wedok iku makhluk yang paling misterius wong wedok. Nek darake nyenengke ya ngene iki nyenengke guyu terus. Nek darake mrengut, Masya Allah, seraten-seratenane angele. Kula crita niki merga pengalaman. Dijak omongan saurane ra penak. Kowe ngopo to, Dik? Ra apa-apa. Rasah takon bae. Aku ngelaki, Dik. Wedange ning mburi galo. Tuwekan kon. Manjane ranjane. Ngoten niku. Lah iki mau aku bar ngisi pengajian kok ngresepi, Dik. Lho anune gorene. Ono kuwi lagi mari. Tak jikuke wedange sik. Padahal mau muni-muni. Ya wong wedok-wedok kuwi. Yen wonge ketoke menikmati, aku banget kuwi. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Nabi Muhammad luar biasa ketika ditinggal mati oleh istrinya bersedih, berduka maka disebut dengan Amul Husni. Mau makan teringat padamu. Mau tidur teringat padamu. Mau apapun ingat padamu. Oh bojoku. Ngoten niku Pak, nangis sedih. Ku menangisku karena rindu. Ku sedihku karena wes. Kok aku malah kelingan wong omah nangis tenan. Ngaten nggih? Ringkes serius Bapak Ibu kangge menghibur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang nembe nadah kita Gusti Allah dawuhaken malaikat Jibril supados napa menjemput Nabi Muhammad. Menjemput Nabi Muhammad untuk diajak Isra wal Mi'raj, dijak jalan-jalan, dijak piknik, dijak healing. Mula nyon ngapunten Mas Panitia, kula teng pundi-pundi matur, sekali-sekali pengajian iki aja mur nguplek nang masjid ngene iki tok. Piknik. Pripun nek jenengan jak piknik kersa mboten? Monggo Pak, mengke dirembuk kalih kanca-kanca. Nggih narik gendo seneng, Pak. Ping alah wong wedok sewake sepur kelinci seneng. Monggo. Nggih, ngaten nggih Bu nggih. Healing napak tilas, nggih. Napak tilas kepada orang-orang yang hebat, kepada orang-orang yang soleh, mungkin ziarah ke makamnya para wali, ziarah ke tempat-tempat yang bersejarah supaya apa? Menguatkan kembali giroh semangat kita dalam berdakwah, dalam kita menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad ngoten, dijak ziarah ke Masjidil Aqsa. Napak tilas perjuangane para nabi rasul sakderengipun. Hei Muhammad, kowe aja kesuwen nggonmu sedih Muhammad. Sing dicoba Gusti Allah ora mung slirane tok. Nek kowe lak mur dicoba karo bojomu sing wis mati. Tontonan kae lho Nabi Nuh. Nabi Nuh ki wonge saleh. Nang masjid elok nek rung adane wis teko ning masjid. Tapi ngerteno bojone blayangan turut mall. Bojone Nabi Nuh niku lak mboten gelem salat. Kira mboten? Karo wong lanang wani. Niki womone dibasake basa sakniki. Sing lanang senengane nang masjid tadarusan, selawatan, mimpin yasunan, sing wedok malah ngeder nang ndi-ndi. Nggih. Turut sawah, golek kodhok, golek iki wong wedok apa golek kodhok. Mboten enten nggih nek mriki nggih. Mboten wong nembe pengajian kok Mas. Mengke bar niki pun kula nggawa nika sak nggih nyuluh sisan. Lah niki Nabi Nuh tidak cukup istrinya Pak, anaknya tidak mau sholat, anaknya tidak mau beriman kepada Allah Ta'ala. Betul? Betul atau betul? Dan nabi-nabi yang lain semua nabi rasul mendapatkan ujian dan cobaan dari Allah ketika berdakwah. Lah ngengeti kados mekaten Nabi Muhammad dadi semangat, oh tibake ngono to. Sing entuk pacobaan saka Gusti Allah ki ora mur aku tok. Kabeh wong urip ning alam donya bakal dicoba karo Gusti. Betul napa mboten Ibu? Oh, nek jaman sik pacarane kaya-kaya. Nggih napa mboten?
Dek rungokno. Cintaku padamu sehidup semati, Dek. Demi cintaku padamu. Lautan tinggi kan ku daki. Gunung yang luas kan ku seberangi. Es gentokno wong gandrung kasmaran iki sak omong-omonge tokno wae. Ah Gusti Allah, wong lagi gandrung kasmaran iki sak omong-omongane tokno. Nggih napa mboten? Jika aku jadi kumbang, lho, lak wis ora temu nalar to. Engko dadi apanya? Dadi bunganya ngopo ngentup kowe? Lak iki lak bangsa ora masuk akal. Kok ora mboklokke? Masuk karepku lho. Nah, ngono lho karepku. Wes indah-indah ning nek cobi engko lagi omah-omah gedene seminggu wis sepak hawa. Jadi tidak seindah yang kita bayangkan Bapak Ibu. Masuk. Oh, rumangsane nek jek nom-nom iki lagi pacaran rumangsane wong omah-omah penak tok. Wo ngeri nduk mangsamu ki. Oh. Jek nganten anyar lho. Ambune ngantene lho. Undangan 7 wis tekan omah. Ora wis ngelu ngenake sumbangan. Nggih napa mboten? Durung bayar listrik. Nggih napa mboten? Wis macam-macam. Rungokno kuwi cah nom-nom kuwi. Ora meruwah, andekan, gur onda andekan. Dunia ini milik kita berdua, Dek. Yang lain ngopo nyewa, Mas. Wis ngawur ngoten niku. Ngoten nggih. Nabi Muhammad ke Masjidil Aqsa. Terus dadi atine rodok gedhe, Bu. Rodok terhibur. Ya Allah, nggih kula paham Gusti Allah. Sing dicoba namung mboten kula tok. Sedaya kekasihipun Gusti Allah dipun cobi kalih Gusti Allah. Jenengan nggih ngoten ajeng pengajian mriki Dek Wamen godhone nggih gedhe. Kula Dek Wamen ajeng mriki nggih digodha. Sing godha nggih bojo kula. Karepe ditinggal moh. Njuk tinggalan, ya wis tak tinggali sik. Tenan no aku ki. Oh. Ya wis kok ora percaya. Oke, saya mengulinakan Ibu, saya mau pergi kemanapun, saya mesti izin istri. Istri saya. Niku pasti. Nggih. Terus tak cucup bathuke. Terus miku mbales keseron rada ireng ngeten iki. Mula niki rada ireng. Wah, macupe banter banget kok. Mula kula tutupi ngeten iki terus. Tak tutupi nggih. Halo. Halo Kanjeng Nabi rampung teng Masjidil Aqsa ceringkes kemawon Jibril ayo ndang cepet wektune wis 10:30 Jibril rasah kesuwen iki pengajiane nek kesuwen ndak do selak ngantuk omahe do adoh. Lah pripun to kan galuh sing seragame kaya ngono iso ngantuk kok piye. Mula rasah suwe-suwe Jibril kae mur gayane seragame tok tapi wonge ngantukan. Halo. Ayo moh nek ngantuk tak tinggal mulih tenan lho. Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Wis Nabi Muhammad minggah teng langit. Mboten napa-napa nggih Pak nggih. Mboten napa-napa nggih. Lah piye? Oh, nggih. Ngapunten nggih. Lah wong kula niku umur anu kok gen padha tenane ngono lho. Nek langit 1 2 tekan 7 niku adoh napa cerak? Adoh napa cerak? Lah niku lak kudu banter. Nek alon-alon kan randang tekan-tekan wong iki wis 10:30. Gitu maksud aku, Ibu. Ngoten lho nggih. Terus akhirnya tekan langit sapitu Jibril iki wis tekan Jibril nggih Kanjeng Nabi menapa sampun dugi langit 7 cepet wae ya Jibril ayo gek ndang ketemu karo Gusti Allah iki wis do ngantuk kabeh Jibril kaemu baleke ya wis pucet banget Jibril ayo gek sowan karo Gusti Allah Jibril ngapunten Kanjeng Nabi nyuwun ngapunten Kanjeng Nabi sakderengipun pinanggih kalih Gusti Allah panjenengan supados mirsani neraka riyin. Oh ngono Jibril.
Terus Kanjeng Nabi mlebu teng neraka. Wis kaget Nabi Muhammad kaget. Mlebu neraka ki isine wedokan tok. Ya Allah Jibril, neraka kok sumuke kaya ngene to Jibril? Nggih Kanjeng Nabi, neraka ki dititah Gusti Allah kanggo sapa? Kangge umat jenengan Kanjeng Nabi. Oh, memang neraka ki sumuk ngene iki to Jibril. Nggih. Oh, neraka ki tanpa wire blas ngene iki to Jibril. Nggih Kanjeng Nabi. Memang neraka niku disetel sumuk. Nggih, mesake mubaleke ya Jibril ya. Mubaleke nganti gembrobos Jibril. Nggih Kanjeng Nabi, mesake mubaleke nganti linggih nang ngisor. Soale pengen bokonge anyep. Gen ra sumuk ngoten niku. Masuk nggih? Oh nggih. Jibril ning neraka ana tisu Jibril. Tapi turan. Masuk nggih Bu nggih, karep kula nggih. Wong jenenge ning neraka niku mboten penak. Ngene iki sumuk meneh sok nggih. Pengen apa mboten? Mboten. Ning nyuwun ngapunten kok sing akeh wong wedok ngopo? Sebab napa siji ngendikanipun sebab apa Jibril kok neraka isine wong wedok tok akeh-akeh. Ngapunten Kanjeng Nabi akeh wong wedok ning donyane do wani karo wong lanang, do wani karo bojo. Lah iki wonge teko apa ora Jibril? Nggih teko Kanjeng Nabi. Wonge sing ngendi? Sing do linggih kursi kae lho Jibril. Wonge madhep ngulon Jibril. Aku ra wani ngulatke Jibril. Gen ra ngantuk lah ya malah do ning ngene liar-liar ngene iki kok rumangsa entuk sandene ngene iki to. Gusti Allah. Halo. Mula wong wedok aja sok wani karo wong. Aja sok wani karo wong. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Halo. Ya Allah, tak kandhani ra mandi bojoku mangkat kapokmu kapak. Halo. Aja sok wani karo wong elek kaya wong lanang, hargailah seorang laki-laki. Jaga harkat dan martabatnya seorang suami. Masuk. Syukur karo wong lanang iki basa ning ngarepe wong. Dan wong lanang gen ketok gagah, punya harga diri. Ora Pak, kowe mulya ga lho, mek menane lho, entas ana. Wis wong wedok trondolo ngono kuwi. Wong lanang lagi kerja bakti RT kon boleh mentasi memean. Kula ya mesake ya ngono ning aja ngono. Masuk mboten karo kula. Ya syukur ki karo wong lanang basa, mesake ga lho kaya ngono kae. Kae nek jenengan nek dibasani wong wedok seneng Pak nggih. Lho seneng kok. Coba sakmene iki sing basa sapa? Ora ana. Wis model iki tetep galak. Galak. Wonge mencep. Galak. Nggih. Kula nggih karo wong wedok kula nggih wedi, Pak. Wedi kula ketok glelengi lak ngeten iki, Pak. Oh, kaya makantar-kantar kae. Gayane ngene. Nek ngarepe bojo kula ngomong ngene iki, "Ngapa kowe iki?" ngono. Ra sida muni. Ngaten nggih, Bu nggih. Syukur basa. Nggih. Alam, makasih nggih Pak nggih. Swarga donya, swarga akhirat. Amin. Ngatekke mubalek kok. Nggih napa mboten? Lho, pun sal bangsul kula crita. Zaman Nabi Musa alaihissalam ana wong wedok sing gawene ngecerke apem. Mangkat bar maghrib mulih subuh. Masuk nggih arep kula nggih. Ya sok ning RRI, sok ning Silir nggih ta nggih. Nggih. Mapan oleh sok rono kok. Aku rono sok siaran. Lah mengke nek mantuk liwate Colomadu. Bangjo Colomadu ngaluwer terus, ngaler Bangjo pertama kali PP ngaluwer meleh.
Notok rodok belok ngulon sithik, bandara niku ngaler. Lah wonten Bangjo belok ngiri, mantuke mriku. Nggih. Lah niku durung tekan ngomah ketemu kirik ibu. Pirsa kirik? Pirsa kirik? Kok ngulatke aku? Lah kirike niku klenger, terus sapatune dicopot, goleke banyu, kirike diombeni. Kirike dadi sehat waras. Lah ringkes criyos dihisab karo Gusti Allah ketika mati perempuan ini masuk surga hanya gara-gara satu amal keikhlasannya ngombeni kirik. Wih mlebu swarga, ngombeni kirik. Lah iki ngombeni apa? Omong kirik ngono. Ngombeni mubalek. Kirike diombeni iso munggah swarga sing ngombeni apa meneh ngombeni. Nah, omong kirik ngono. Apa enek kirik kubrukan iki kirik apa? Halo. Ngaten nggih Bu nggih? Taat pada suami. Ngaten nggih? Halo. Masuk nggih? Yang kedua apa? Banyak perempuan yang tidak mau bersyukur atas nafkah suaminya. Monggo Ibu jenengan galih piyambak nggih Bu nggih. Jadi nek wong wedok ki nek diblonjo wong lanang terima kasih. Matur nuwun. Kula tampi Mas kanthi syukuraning penggalih. Kula dongak-dongakaken Mas mugi-mugi benjing anggenipun panjenengan makarya dipun tambahi kathah kalian Gusti Allah. Oh ngono kuwi wong wedok sing saleh ka. Sampeyan iki tok apa to Pakmu? Apa larang? Glondoke 20.000 saiki. Lengo kuwi 18.000. Gula 13.000. Kula apal sok dikongkon bojo. Angger kula ngeten iki kok mulih tuku gula sisan. Mengke kula mantuk tuku gula sake. Halo. Halo. Masuk. Jibril dalem Kanjeng Nabi. Ayo gek metu saka neraka Jibril selak sumuk. Sedhela wae rasah suwe-suwe Jibril. Mesake mubalekke. Selak kepanasan. Oh nggih Kanjeng Nabi monggo pinarak katuran mlebet teng swarga. Aduh Jibril, swarga kok endahe kaya ngene Jibril. Swarga kok ana wedang barang to Jibril. Iki pomone tak ombe etuk ora Jibril. Etuk Kanjeng Nabi. Ya wis tak ombene sik Jibril. Bismillahirrahmanirrahim. Jibril. Kurang legi sithik Jibril. Nggih Kanjeng Nabi won kala wau pun diaturke kalih Pak Keli nek kula ora dilarang. 13.000 nek teng donya ning swarga niku 20.000. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Swarga endah diciptake kangge menungso kawulane Gusti Allah napa ingkang kados pundi ingkang kados panjenengan sedaya ingkang sami rawuh menika. Jeng ben panjenengan teng mriku dimulyakake kalih Gusti Allah, wajah-wajah panjenengan menjadi mulia di sisi Allah taala. Wajah njuk ben jenengan boten kados semangat putih-putih resik-resik. Ngantos Kanjeng Nabi ngendikan Jibril dalem Kanjeng Nabi iki swarga kok sing manggone wonge ayu-ayune kaya ngene Jibril. Iki kaya Luna Maya Jibril. Ya Allah kaya ana sing Preti Sinta lah kae kajol Jibril. Ya Allah iki kaya artis India iki. Iki sapa iki? Kaya Rani Mukreci iki. Sing lanang-lanang kae ya Allah kupluke ireng kaya Sahrun kan. Kae kaya wes pokoke apik-apik endah-endah. Iki wong ngendi Jibril? Iki wong resep Kanjeng Nabi. Ngesrep Kanjeng Nabi kok ya ora ana sing amin blas ya Jibril. Ya wis nek ngono diganti wong baki wae Jibril.
Ayo dikompake sing ngamine banter sok ben munggah swarga. Kosek tak setele sik. Kenono sandiwarane nggih. Jibril ki swarga kok sing manggone sing wedok kok ayu-ayune kaya ngene. Resik-resike kaya ngene. Sing lanang bagus-baguse kaya ngene. Iki wong endi Jibril? Jibril kabeh ayu kabeh bagus lah kae sapa Jibril sing linggih ning dhuwur kae sing nyekel mik kae sapa Jibril. Oh nika kelik Kanjeng Nabi. Oh kae sampean ya munggah swarga nggih nika malah nek munggah jeng ben dhisik dhewe Kanjeng Nabi. Jeng ben teng swarga ora ireng jenggureng kados mekaten. Diatur. Jibril wis suwe banget iki Jibril ayo gek ndang sowan karo Gusti Allah entuk dawuh apa langsung medal saking swarga contone siji-siji mawon wektune ora nyandak pun jam 11 lak ngeten to nggih jam 12 setengah nggih Jibril dalem Kanjeng Nabi iki jamahe kok nganyang terus iki Jibril piye lah monggo Kanjeng Nabi ngersake terus napa mboten nek terus mesake mubaleke Jibril wong kae danane mur mepet wis diringkes mawon pinanggih kalih Gusti Allah etuk wahyu salat 5 wektu bareng nggih tak lupa tugasku setiap pinternya TK mana ini anak-anak kita ulangi bareng-bareng ya suaranya yang kompak yang keras ya nek ora keras nanti saya pulang ya ya 1 2 3 tak lupa tugasku setiap hari sembahyang wajibku yang ya Allah pantere subuh du maghrib tak mungkin selama-lamanya. Tepuk tangan anak-anak. Ya, akhirnya ceritanya sudah selesai. Ada kata yang salah saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Pun ngaten nggih ibu-ibu nggih? Ngaten nggih Pak nggih? Piye? Ampun nggih, kok kusik to. Aku wis kesel tenan. Wis ora kuat tenan mbokmu. Wong wedoke senengane ngono ku ya. Kusik to urung mbahmu kuwi. Kene wis ndredeg. Salat 5 waktu subuh, zuhur, asar, maghrib bisa dijaga. Karena apa? Kelak Bapak Ibu, kelak di akhirat yang dihisab pertama kali adalah sholatnya. Sholatnya apik liyane dianggap. Terima kasih al-afu minkum Bapak Ibu. Semoga dalam rangka Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad SAW kita bisa menjaga sholat kita dunia sampai akhirat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya mekaten mangitaosane kasampun kasampaikan manipun Bapak Kiai Klik Gunawan Pribadi mugi-mugi saged nambah ilmu pengetahuan kita lan nyatakan iman kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Adi jere salajengipun nggih menika panutup monggo pangaosan wonten dalem